Kerja bakti rabas-rabas panjang jalan besar lur, dari rekan-rekan FPRB Kelurahan Girirejo dan rekan-rekan Linmas bersama Bapak Babin Kamtibmas dan Bapak Babinsa Kapanewo Nemogiri. Itu saudaraku, di mana saja Anda berada, informasinya. Rabas-rabas biar jalannya terang. Bijak. Stop. Stop. Petani-san.
sing anu tuh dipener-pener ke. Geser. Pokoknya semangat. Harus semangat ya. Semangat. Ini FPRB Kelurahan Girejo sama Linmas. Lima sama Ada Bapak Babinsa. Babin Kamtimas juga dipimpin langsung Ibu Lurah. Ibu Lurah Langsung dipimpin Ibu Lurah. sarjana Dia langsung hukum. memimpin. Dia memimpin di sebelah timur sana ya. Itu. Biar pengendara Nyaman. merasa nyaman. Ya. Biar terhindar dari rebahan pohon. Rebahan pohon betul. Nggih, Pak nggih, matur nuwun, Pak. Tuh, nggih. Kerja bakti masih berlanjut. Rabas biar pengguna jalan pada nyaman jalannya. Giat relawan FPRB Kelurahan Girejo, Kapanewon Imogiri, Kabupaten Batu, Yogyakarta. Begitu lur, FPRB dan rekan-rekan Linmas. Capek. Baren. Iya. Kan liwat wetan sing nggen pasar ngono apa? Coba sak anu gedhinge ta ono pasar to kae, Bian. Oh, kan liwat ngidul kan ya. Martono. Oh, karena sering jongil nongkrong tuh ya. Bagi-bagi loh jongil nongkrong.
Bagaimana Bang kesannya? Kesannya tetap bahagia, kebersamaan itu adalah suatu yang sama-sama. Oh iya ya, kata-kata indah hari ini ya. Kebersamaan adalah karena sama-sama. Sama-sama, oke. Indahnya kebersamaan dewe-dewe terus. Mulai dewe-dewe bersama-sama. Kalau pacet-pacet Bersama cepat rampung. Oh iya, betul. Ini nek ampun dekat bahaya. Keadaannya tentu niku dinilai sike ampun langsung brus mlebu. Nek empun berarti dinilai dini. Penilaian dini niku napa? Sing didelok adalah orangnya. Kahanane piye? Semaput apa iyung-iyung apa meneng wae. Terus penilaian fisik niku mungkin saking kepala ngantos sikil. Carane mengke dipraktekke. Terus enten riwayat penderita. Riwayat penderita itu nek dilalae sing kecelakaan itu mboten enten luka. Neng kantor tiba-tiba ambruk lah sakniki. Nah iki riwayate pripun? Lorone napa? Niku konangan napa sing dipangan terakhir napa? Apa kena MBG? Ya to sakniki stren MBG niku napa-napa. Nah niki lho. Enten pemeriksaan berkala atau lanjut dan pelaporan. Pelaporan ini sangat penting. Keranten mungkin terkait kalian hukum. Nek kula lan panjenengan sedaya nulung wong ning laporane secara rinci niku mungkin nek enten sesuatu protes saking keluarga napa sinten kemawon niku saged njlentrehke kanthi sae sehingga tuntutan hukum bisa lepas. Lanjut. Nah, penilaian ini yang dinilai adalah kondisi saat itu, kemungkinan apa yang akan terjadi dan bagaimana mengatasi. Ini mendah kudu di mindset neng gune FPRB. Kondisi saat itu puting beliung misalnya. Kemungkinan apa yang terjadi, seng-seng do mabur. Berarti nek sing mabur munjem neng kepalang lumayan. Perang. Mengatasinya piye? Ya nek urung aman rasah metu. Dilarang nekat metu malah keneng nggih masalah. Oke, lanjut. Niki penilaian keadaan. Di lokasi pastikan keselamatan, memperkenalkan diri niki wau, tentukan keadaan umum. Kejadian mulai melakukan penilaian dini, mengenali mata sah gangguan nyawa, stabilkan. Monggo. Mengatasi gangguan yang mengancam nyawa niku namung enten telu. Dibaleni melih, henti nafas, henti jantung, kalian perdarahan hebat. Kemarin sore saya barusan dari BPTKLPP Jalan Imogiri
timur. Derek refresh materi pertolongan pertama, Keranten ada salah satu pegawainya itu meninggal gara-gara telat mengevakuasi dari lantai 5. Seorang ibu-ibu cewek niku perdarahan hebat. Perdarahan niku tempatnya nggih nek wong lanang nggih mesti risi ten bagian selangkangan iki. Keranten ambake niku ternyata pun cuci darah. Cuci darah ini kan enten sing ten tangan, enten sing ten dodo, enten sing ten selangkang. Niki sing biasa dileboni nggih cuci darah niku ternyata jebol. Lah niki pertolongane pripun? Kudune niku ditekan ngoten ngantos darahe mboten pokoke ditekan ngoten mawon. Nggih kain napa nggih napa. Lah niku sing do arep nekan niku pekewuh. Akhirnya dikomendun saking lantai 5, lantai bawah pun boten. Kalau kemarin refresh, piye Mas? Carane le nggawa sekolah lantai 2, lantai 5 ning ora nggulis piye? Waduh, peragaan. Wah, kok kemeringet yo ning seneng banget. Oh, ternyata ngene iki to. Nggih. Gampil to? Gampil. Terus niku jane niku ditekan ngoten, padahal ten mriko nggih enten doktere, Pak. Dokter kalih sing cewek niku nggih mboten ngatasi. Dosipun ampun berpikir nek wis belajar pertolongan pertama niku le tetulung mesti sukses niku mboten. Sing dokter mun kadang-kala mboten sukses. Jadi kadang-kala FW niku gelane ra jamak-jamak nek tenaga sing ditulungi niku mboten slamet. Mboten sagelo, sing penting pun enten ikhtiar usaha. Nang enten wah jan menyesal tenan. Dadi enten sing diyen kasus ten Merapi niku pun kantun ngangkat, yang ternyata disemprit relawan harus turun semua pun ajeng digendong, gelehke meneh mlayu. Saking mriki, apa halang-halang apa meneh? Mriki. Wah, tinamung 4 langkah. Ora kaya das-dasane. Beda ya. Ada potong modal aku. Pon serang di atas. Ini yang paling sering naik putih. Niku mau ukuran pinten, Pak? Niku mau 120 90. 120 120 90 nggih, Pak nggih. Ya, siap. Sing lara jiwane iki tidak ono. Sing lara iki. Motor niku niki ngecelek. Niki pun pecah. Wah. Niki enten pecah. Nah, nemen pecah. Dan niki carane pertolongan. Ngeculi wae to. Ngaten nggih. Ngeculi kene ngeculi kene. Posisine ngaten iki. Iki posisinya pasang serasi mau buah di tangan. nggih. Posisinya begini. Pasang ambulan kok. Dari sini. Nggih. Buah tangan. Posisinya begini. Terus diambil posisinya begini. Nah, ini nanti baru ada tindakan berikutnya. Oke. Kalau sudah posisinya ini nanti mangkokane nah, baru bidai. Bidai niki posisinya niki jenenge sepalek atau bidi. Niki nek tukang gawe gampang. Saking kayu singon napa-napa palet. Nah niku di nek aman niku nggih dikai ngeten niki. Walaupun amanke niki mengke sentuhan kalian kulit niku pun mboten napa-napa. Nah niki posisine ngeten niki. Nggih. Niki cara pertama. Turu Mas. Turu aja Mas. Enggak luka Mas. Enggak kering. Nyuwun didamelke lipatan. Ayo Rek. Nyuwun didamelke lipatan 8. Kayu. Mas, kayu. Ayo ora gateke kuwi. Iki lho. Aku cek wae. Tak kon turu lho kok. Nah, niki kayu. Niki pun enten posisine niku nek ajeng leboke niku mboten ora ya munggu. Ini diangkat loro banget. Niki secara alami niku pun enten ngeten niki jenenge legean. Ten mriki nggih enten. Iki sing posisi enten. Gitu. Nggih. Niki le ngagem posisine ngeten niki dereng saged tinggi. Iki di sapa?
Mas tinggal gini iki. Nggih, tinggal. Ini kenang-kenangan. Alhamdulillah. Ayo ngono kok tinggal gula kok. Oke, niki pegang iki Mas. Ngeten posisine makinnya terus dibalik. Rentangkan baru rentangkan. Nah niki dereng iso dinggo. Nek ngeten nek dinggo mengke pasiene kejepit. Nah niki dikuncirin. Pandal, Bro. Ayo, Ajalin. tarik. Aku male, mangcuki. Tarik. Oke, cul. Nah niki ngeten, dingin ke sini. Oh, mentang-mentang anu ya. Oh, rusak nih. Ora sing anyar kok ya. Isiannya ngeten niki. Nggih. Posisine pun tegang ngeten niki. Oh. Tegang kena dinggo nggih. Karo tegang kok dinggo. Masalahnya mboten tegang tinggi. Nggih. Mungkin member. Lah ini nggih teknike dibalik le pindah. Nggih, ngeten iki. Persis. Lot sakniki dipraktek. Praktek. Mbak, Romo. Romo sing enteng. Ampun terus Mbak. Makan dhewe. Cari kota ya, Mbak. Padake bis kota. Pasane api-api. Api tau. Amutan kasih. Yang tiga. Kedap. Setunggal melih mriki. Nggih, mriki tengah. Mangke nek pun dipangku jenengan pindah nyedake tandu nggih. 1 2 3 angkat. Jangan berdiri. Pangku. Jangan pindah mriki. Pindah dene kowe. Diserahke pitrake ini. Terus pas medhuk sampean ngewangi tengah. Nah. 1 2 3. Ya. Tengah niku nek kadang ora diwangi, mulai ngeduke nanti blek. Masalah sing tengah niku abot. Nyaman kok, Mbak. Nah, nek pun ngeten iki berarti berempat. Monggo Mas sampean iki. Nggih, Pak. Sampean. Oh. Oke. Posisinya semuanya begini. Ampun ngantos ngeten iki. Nek ngeten iki kemungkinan besar adalah sedaya. Boyok. Nek mboten sakniki sesuk. Nek pun ngeten iki biasanya posisinya aman. Niki ngeten iki sareng-sareng. Oke, terus angkat 1 2 3. Coba Mbak Promo. Posisi turun nggih sami. Apa wong lali. Oke. Terus sakniki posisine nek ajeng ten ambulan mengke nggih. Posisine ten ambulan iki Pak 6. Ambulane cepake, Bro. Ambulane pundi? Niki. Oke. Sakniki ngaten iki diangkat 1 2 3. Nggih. Niki nek posisine ajeng rada adoh, mungkin kan ajeng dikake iki. Nah, niki posisinya berbalik mriko. Yo. Terus baru diangkat ke atas. 1 2 3. Nggih. Mbah Promo saya nggih. Mandhape sami berhadapan meneh. Serangka. Terus Tanganmu, Mbah, jangan laru. nembe mandhap meneh setunggal. Oh. Sama persis. Penak ra, Mbak? Nek ambulan biasane ngaten iki, terus sing niki ucul, ning niki pun posisine ten ambulan. Nggih to? Terus sing niki mlebet Geret banget. niku teknike Terus mah kalian bukan. wes. Ketika kadang kala wong mikir, "Lah kowe mulai ngajari ngono kok dadine kaya ngene." Sak karepku kok. Apa meneh kesel dielekke niku pun wes. Geger dulu kowe. Ora salah nggih to. Nek kamen nggih. Lempit. Tapi sakniki nyobi dilempit, Mbak. Saged mboten, Mbak? Wah. Sini, Bro. Wah, makanya sak nggih iku. Sesuai dengan kebutuhan. Bapak bulan. Oh, itu gawanan mulai. Ya, bulan. Tengok kraten ya kalau mau aman. Oke, nah ini posisi. Terus ngapain iki? Sikit ngene to. Aman. Aman merurung iki. Oh, ya ini. Bisa iki, Pak. Nah, ajeng telingane ditutup mboten napa-napa, tendur telinga mboten napa-napa.
Ampun, Pak. Lah jenengan iki pasien ning kokean anu ya, Pak. Enggak cangkem. Lah iya kuwi. Seneni terus lho. Nah, cangkeme ra ono. Terus Nah, terus. Nggih. Iki maju. Maju. Ah, taleni iki. Aleni depan. runtut, Bro. Itu ya beli digeret Dan beri tarik. Nang pripun, Pak? Pas. Dulu, Pak. Luka di atas kepala. Di bagian biasanya ketiban gendeng nopo-nopo ngoten. Ya. Intine niku supayane perdarahan niku berhenti. Masalahnya nek kon gujuke terus ya keju gitu. Terus niku diewangi ngangge jenenge Macet iki. Ora mandek nek macet. Adiran sing gawe. Lah genakan. Niki lihat selalu rapi. Ya, lah iki sing garap lho nek. Sopo nek garap dasik iran. Biasane nek pun mungkin digede ning carane le mbide ngeten iki riye. Mas, boleh. Misale niki posisi tangane niku loro. Loro niku biasane lebih nyaman niku nek dinganeke loro. Ngeten iki biasane terus njejeki ngeten iki. Ngeten iki. Nah, supaya niki le njejeki mek ora keju, niki posisine ngeten iki. Ngeten iki. Ya. Niki dibloboske ngeten iki. Dibloboske ngeten iki. Nek pun brobos ini posisinya ditekan ngeten iki, gitu. Sik niki dibeto mriki niki pun lepas, Pak. Nah, niki terus ten mriki ditemokke ten mriki niki. Carane nggendong. Niki nek pun ngeten iki, terus sing bagian niki dirapikan. Sale pun ngeten iki pun enak. Lah riki niku di tali, diwel-wel. Pun diluwel niki di selipke. Lah niki pun apik banget. Ngeten. Parah banget terus. Jangan Joko sikil. Kok yo ndas yo sikil gek kenapa. Nggih, niki ngeten patah tulang niki di posisi ngeten niki pun enak. Terus ten rumah sakit dibetoni posisine pun aman banget. Kendel banget. Pun seneng banget. Lah kadang kala isih neng goyang-goyang niki tesih saged ditambah nyen sewu. Nggih, saged ditambahke nggih lipatan 8 niki wae. Niki lipatan ngeten niki mengke nek saged diperdalam. Niki kalih merem, kalih ngomong tesih saged sing pundi, Pak? Nah, iki mengke niki posisine saged tesih di cari. Kok iso ubah-ubah blek ketampar. Atau pasiene ngeyel lu blek ketampar. Posisine ngeten iki. Niki pun nyaman banget dibutuhkan rumah sakit. Terus zaman rum terus. Sing mengke posisine. Nggih. Lah, nek sing kasus sing saniki wong menggok miring. Wah, kuwi. Suwet. Biasanya niki niki Nggih. undas, Nggih. undas. Nah, niki carane membalut ngeten piyambak. Iya. Carane le mbalut pertama niku ngeten iki biasane. Iki, Mas. Tolong iki. Oh, parah kok ya Nah, undas parah. pun ini dinilai bundase ketok mriki nggih. Nggih. Nah, berarti ini disesuaikan. Ngeten iki. Iki satu. Dan ini bundase ngeten iki langsung ditarik. Ini posisine sesuai nek rapine kaya napa nderek. Nah, niki supados niki mboten kesuwen le nyekeli niki saking mriki niki dingaten iki. 1 2 3 boleh terus ini ke sini. Niki mengke sami kalian sing ten mriki. Niki dibuat semuanya. Nah, ini terus mungkin praktek nggih. Nggih ngarep, nggih ngarep. Saya niki nggih sami niki Mas. Jenengan. Sing cepet setting mau. Ini dipegang. Nggih, terus iki dianu. Nggih. Dicendak pinjam 1. Iki diluntung. Diluntung. Nggih. Saya ngulungi aku kok. Ini sikile elek dadi ra iso rapi.
Apa terus Jan? Nggih. Sami nggih. Nggih. Terus Sing dhuwur. sing dhuwur ngeten iki Pak. Nang weteng lho. 1 2 3. Nah niki dipasker iki mboten apa-apa. Ngene lho. Talen ono kuwi lho. Oh, garas ya. Iya. Film nyepak lho bro iki. Intine niku nek mbalut niku kudu sing luka niku terbalut semuanya. Terus pun pakeme kaya napa niku tergantung situasi. Wah, aku mbiyen le ngajari ora ngono kuwi. Wah, mboten ten lapangan niku bebas diimprovisasi. Sing penting tujuane cetha. Carane nglipat ora ngono kuwi. Mboten. Sing penting lipatane ngoten niku, ning nglipat carane piye bebas. Iki pun jelas nggih iki. Niki kasus yang paling akeh niku mingguan tutukan niku lho. Cuat ngerti-ngerti ini pun bundas napa oli ngoten niku biasane bundase ngoten niku. Lah niki carane ngoten niku. Monggo dicobi. Kalau anu Pak. Wah, order niku panas mboten. Nek panas kali panas ketemu kira-kira bisa. Aduh. Nek wong ngeyel biasane ya monggo mawon. Lidah buaya. Lidah buaya, mungkin lidah buaya terus yang masuk. Ning nek sing pokok niku adalah air. Pada saat kita mau mengevakuasi, misalkan ada kayak kita besok itu kita mau membawa ke ambulan itu menunggu dia nyaman atau Jok itu kira-kira 10 sampai karena untuk pengalaman yang namanya panas itu setengah jam sampai 1 jam lebih itu tetap panas terus. Jadi contohnya ini. Kalau ini sampai 2 jam puasa terus ada anggota rumah saya bosan baca terus kan. terus Itu tapi baiknya. untuk 15 menit atau 20 menit pertama itu sudah sangat membantu untuk mengurangi. Kalau untuk menghilangkan itu mungkin di rumah sakit pun tetap efeknya gas apa masih tetap. Tapi supaya lokasi kebakarnya itu tidak meluas, sudah terlokalisir, maka itu adalah pertolongan pertamanya. Jadi ampun salah persepsi, nek jenenge pertolongan pertama ini terus mari, itu mboten. Hanya mengurangi. Lah, nek kaitanipun kalian sing henti jantung, dilalai dipijat pakai BHDRCP dipijat jantung kok iso urip meneh, niku ampun seneng sithik tetep dipotong rumah sakit. Nyata. Sapa ngerti mengke bar kula lan panjenengan pijet niku jantunge niku mengalami memar. Terus enten tulang rusuk niku sing retak patah. Lah niku tetep betokan rumah sakit mengke nek sing rumah sakit menyatakan sehat masalahnya pertolongan pertama niku mesti enten resiko. Niku sing kudu dicatet. Nek nang desa aku masih ditulungi wis rupane gede wis dibetadin pun mboten gelem nang rumah sakit. Padahal penyembuhan luka sing panjang sing berat niku mungkin perlu proses. Nek mboten dijahit rapi mungkin kulit keluwi ra karo-karo. Nek pun ngoten niku kulit luka ampun ngantos niku dadi pertolongan pertama itu sukses ten rumah sakit sing jenenge polisi tentara sing jenenge dokter niku boten mesti mboten sampeyan nang sing ditulungi niku mari nopo ati niku pun sing penting ikhtiar niki wae sing mengancam jiwa niku pun ketok syukur nggih enten rezeki tumbas sing ngaten niki. Niku penanganan ular bisa niku nek menurut pengetahuan sing enten iku ternyata masing-masing ular niku perlakuane beda-beda. Enten sing ten desa niku lemu sing penting disesep getihe. Wah, niku ternyata bisa ular niku mboten lewat darah. Jadi lewat cairan geti. Pertolongannya ular itu secepat, betul usah dilukai napa-napa, secepatnya ditenangkan, terus dibalut ning mboten kenceng. Kados bide niki wae bide ngoten niku sing penting mboten kakean gerak. Toh mengke ten rumah sakit niku ajeng seperti
digigit meneh. Nah niku kan enten pemahaman sing mboten bener. Nah niki sing bener niki pokoke kon tenang, semakin orang niku tenang, detak jantungnya kan semakin santai. Pun santai stabil, mboten gemeter dan sebagainya. Karena gemeter dan macam-macam kalih was-was niku cairan tubuh sing marake wisone niku beber niku semakin cepat. Nah niku dinengke terus mungkin dibalut, dibidhe kaya wong patah tulang niku terus secepatnya dibawa niku. Ini boten kenceng niku. Boten kenceng anggang-anggang. Sing penting boten kopian obah. Kurang bukan gerak. Nggih, dikit-dikit. Nggih. Lah, Gigit itu antara tangan nopo kaki. Kita begini. obat anti bisan niku saged diumumkan mboten niku, Pak? Umpama ten apotek gitu, nggak bisa. Ten rumah sakit santai. Ten rumah sakit itu mboten sedanten enten. Wah, iki Ternyata rekasane. jenenge welang, meling, terus kobra niku fenomnya beda-beda. Nek padane ana nek tukang apotek per RT kudu duwe ngono kuwi. Terus enten melih sing penting mbok menawi ten desa niku kathah sing jenenge sakniki stroke. Nah, stroke. Angger pun stroke pun mulai sampai tiba ambruk. Ya terus sing didelok niku pertama niku wajah mawon. Sing pertama wajah niku nek pun sing kiwa napa tengen medun siji. Pun ngaten iki. Terus ditakoni medun apa munggah? Salah siji niku medun napa munggah? Enggak medun to. Jenenge nek ten anatomi faal niku kan manusia niku dibelah menjadi kare. Kanan dan kiri, muka dan belakang, atas dan bawah. Nah niki nek sing untuk ilmu untuk penanganan stroke niku adalah belah kanan dan kiri. Niku nek jenenge stroke niku posisi kanan napa kiri niku salah siji niku melorot. Eneng sing ngendikake nek sing melorot niku tengen mengke penyembuhane rada suwe. Nek sing kiwa niku rada cepat. Niku pertama merot. Sing kedua ditakoni niku pedal, pelu. Gitu. Sing ketiga niku nek ken ngangkat salah siji kiwa napa tengen mboten saged. Sing jenenge diarani mati separuh. Niku mboten enten pertolongan pertama sing tepat kecuali secepatnya gawane rumah sakit ampun ten puskesmas. Pengalaman kanca kula digawa ten klinik niku malah akhirnya dadi boten ketutupan. Ranten klinik nek sing dilalai nakese niku sepengalamane dereng kathah niku biasanya observasi sih nggih Pak. Padahal waktu stroke serangan stroke ngantos saged dapat pemulihan yang sempurna itu hanya punya waktu 2 jam. Nek di bawah 2 jam niku kemungkinan tesih saged selamat tur waras kaya sadurunge niku sih besar. Nek pun lebih dari 2 jam sing jenenge pendarahan di otak pun menyebar niku mungkin lemari rada suwe. Ini namanya. Ya, itu enten Jogja niku enten perkumpulan stroke setiap Setu nek ajeng ningali ten lapangan Mancasan. Kula sok ngeteri kanca kula ten mriku. Jadi sesama stroke niku saling menyemangati satu dengan lain. Jadi perkumpulan stroke Jogja. Ten Mancasan. Mancasan grojogan celak niku celake sanes Mancasan niku se piro derajat niku lho Pak. Oh. Jadi SMP SMA apa SMP Muhammadiyah itu niku ngetan. Iku enten kula pun bola-bali ngeterke kanca kula. Dilalen nggih relawan saking Bantul. Stroke kan ngomahe ning kada kanca-kancane mboten ngerti dikira nang masuk angin wong bar mangan duren gitu. Wah niku bar ditulung niku muntah duren niku patah banget. Terus kita ten klinik Raja Wali Jalan Parangtritis. Observasi setengah niku ngorok. Wah, keluargane pun wah iki bahaya langsung ten Sarjito. Sarjito niku pun mboten iso napa-napa.
sampai berapa minggu nih komunikasi namung lewat tangan jadi nulis. Niku berwarna putih. Neng kula nyuwun damel sing warnane benten niku nek nggih belajar. Kenapa putih? Karena kalau putih itu akan jelas kalau nanti ternyata ada pendarahan. Nek warnane hitam niku nek enten pendarahan mboten ketok. Abang nggih mboten ketok. Kalau boleh abang putih selain niku kan netral juga. Nek mitela kok warnane merah mungkin afiliasi kalih partai. Biru masalah. Niki sing ngeten niki kula damel. Nah, mitela sing ngeten iki ukuran sing paling ideal niku 120 kali 90. Jadi mungkin satu pas. Nggih, kegiatan. Niki mungkin enten teknik-teknik sing jenenge cara melipat. Niki mungkin ngeten nggih ngelipat menekan ketika ada luka di bagian kepala atas. Dipakai alat. Niki sekarang teknik melipat riyen. Sedaya ngeten iki. Niki mungkin enten jenenge lipatan 2. Yun sewu, mitela itu tidak boleh diletakkan di tanah. Nggih, niku. Jane nek diletakke tanah gampang nglipat. Ning niki nek diumpamake ten alam bebas niku nanti ada terkontaminasi. Jadi posisinya seperti ini, sedaya. Coba sing dari sini seperti ini nggih. Fungsinya mitela itu untuk Penanganan luka. Nggih. Untuk menahan macam-macam nanti penggunanya. Semuanya seperti ini, monggo. Oke. Setelah seperti ini yang ini ditarik ke dalam, terus dicekeli ngeten iki. Sampunipun dicekeli, dibaleki ngeten iki. Terus sing bagian iki sing paling luar niku diraba. Ajeng muni ciki-ciki, rawati ciki-ciki. Terus dibalik. Dan ini jenenge pun lipatan 2. Oke. Ini jenenge dibalik ngeten iki pun lipatan 2. Gitu? Nggih. Ya. Oh, ngrogoh nggih. Berarti mboten intik-intik ngrogoh. Ngeten iki nggih lanjutke nggih. Terus mengke nek niki sing kedua, terus niki dirogoh meneh ten pojokan, dibalik meneh niki lipatan 4. Niki dibalik sekali lagi pun lipatan 8. Boten ngantos 5 detik kula gawe lipatan. Masih digawé wae. Saniki baleni nggih, sedanten ngeten iki. Ngeten iki, Pak. Niki ngeten. Nggih, niki ngeten. Niki ngeten, Pak ini ngeten, Pak. Sami-sami. Niki, Pak. Nggih. Nggih, nggih. Kanten sami nggih? Nggih. Niki terus mlabu ten ngarep iki niki. Tek ngeten iki. Nah niki pun ngeten iki to. Niki kan nek dirogoh sing niki kan tembus. Nek tembus ngeten iki mboten pati enak. Wah. Nggih. Udono Grek-grek. Lah sing niki kan enten grek-greke. Nah iki sing pojokan iki dijiwit. Cek. Ya Pak, bareng ngeten iki. Nggih, mriki niki, Pak. Mriki niki sing dijiwit. Nah, Lagi jenenge apa samane? setunggal mawon ngeten. Sing digujuki setunggal. Nah, sitaken jiwit. Tengah-tengah. Nggih, nggih tengah iki pojokan iki. Nggih to? Terus diwalik set. Nggih, pun ngertos? Dadine ngeten iki. Nggih. Nek pun dadine ngeten iki di lipat melih setunggal. Nggih. Terus sing mriki niki dirogoh meneh. Bar dirogoh diwalik. Sing pundi dirogoh? Nggih, sing mriki niki. Niki kan kok to? Dirogoh sing niki. Oh, iki to. Nggih. Balik. Jembar iki. Pun ketemu. Oh, jembar. Nggih, lipat melih. Terus dibalik melih. Ini pun lipatan 8. Nggih. Rada kangelan. Saniki sing nomor kalih, carane sing nomor kalih. Nggih. Niki pun leres niki. Sip. Ini balik pripun? Lah niki pun garek. Mulai. Ngono to?
Ini pun garek balik ngeten iki pun dadi lipatan berapa. Pun bener. Nggih. Niki kerang setunggal. Nggih. Niki meleh setunggal. Terus niki balik carane lagi. Oh. Niki. Niki pun bener. Niki. Laling rokok omah maksudnya. Berapa kali lho ini? Biasanya dengan yang lipatan yang seperti ini sudah pakem, Pak. Nah, digulung-gulung itu khawatirnya ada kontaminasi. Sebenarnya ini hanya satu teknik sing arep piye-piye niku gampang. Wong sing gampang ngeten iki nggih saged. Niki to? Ngeten iki nggih oleh. Niki namung salah satu teknik, Pak. Sing kira-kira kepenak sing pundi mengke. Intine niku gulungane mengke ngeten iki. Niki. Terus niki ngeten iki, niki ngeten iki. Niki langsung ajeng pundi terserah. Ini rasa iki. Nggih. Terus niki enten melih sing saking mriki ditaklupke terus kebutke ngeten iki iso. Niki malah sekalian berseni. Ngeten kebutke melih nggih oleh. Ngeten kebutke meneh ya dadi. Lho, gampang to? Sing boten dadi niki sing kula ajarke 1 2 3 teknik niku namung cara. Jadi tidak harus bagaimana. Diwel-wel luwih gampang. Lah nek misale enten sik ten mriki ya sewu jenengan rukuk. Mas lurus. Nah, itu coba rukuk mate mriko. Ya wong ngeten. Lah niki nek enten ngeten iki mboten napa-napa. Niki ngeten iki to. Oyoke disilih. Ning intine mboten angsel ten tanah. Pojok riki. Tiga kiri niki. Siji. terus tekuk nek. Loro. Nah iya, nek. Terus niki pun lipatan 4. 8. Nah, Ngono kuwi. sing penak sing pundi? Nggih. Gampang to? Nah, nek niki pun etok lipatan 8 ajeng nggih nyun sewu, enggak. Enten sing ten mriki enten nyun sewu enten luka. Luka sing pertama niku kedah posisinya harus ada kasat. Iki kasat steril nggih. Koyo kuwi. Nggih, kasat. Perdarahan intine sing penting darah niku kedah mandeg. Niki pun ibaratnya kula pun ngangge sarung tangan nggih. Nggih. Kula tekan ngeten iki. Nggih bathuk niku. Pun niki terus panas kenapa? pun niki mengke nek pun mandhat niki nyuwun tulung kalih sing Pak, tolong pegang. Nggih. Nek pun dipegang niku posisine mengke niki ambil tengah. Ambil mriki niki fungsine sebagai penekan. Ayo terus jilbab. Nggih. Saking mriki terus posisine ngeten iki. Lah niki sik supaya ketekan Kurang lebih gitu ya. niki ngeten iki ditekan. Niki supayane darahe mboten mengucur. Kapas kesumpul irunge kuwi. Kapas kalih. Iya. Nah, boleh seperti ini. Langsung sepin mriki, terus mriki muter ning mboten langsung balik. Puter sepatli baru naik ke atas. Nah niki Dedi Mulyadi. Kaya arep gedang dong. Nganggo kuwi jenenge. Gandeng sing luka wae mriki niki fungsine nggih nekan. Niku pas nggih lukane. Nggih pas atas luka. Niki mengke koordinasi pun nyaman dereng. Sakit boten. Nah, mungkin nek pun nyaman niki pun pateni. Woi, Pak. Niki Nah, ini ya mau nyaman. tali pati maksudnya nggih. Niki nah niki saged di Ya ya. pun niki ngeten niki carane luka. Lukatan pundi mawon intine ngeten niki. Nek direkam ta iki mau? Wes. Saksi engko. Iya. Bari sing direkam Pak, sing luka cangkeme Pak. Niki baru posisi kepala. Sing paling sering ketibanan gendeng misalnya. Begini nggih. Nggih. Ini posisinya nek kepala niku kaya ngrupani luar biasa. Niki posisi dep. Nyuwun tulung Pak, tekan. Nah, niki posisine mboten lipatan 8 malih. Ning posisine kados ngagem ajeng ngagemke jilbab.
Iki saking ngarep oleh, saking mburi oleh. Tak boleh dilepas. Iya. Iki posisine ngeten iki. Niki posisine kencang terus maju mriki. Sama persis. Nggih. Nek niki pun sik niki yo jauh Pak muter Pak. Sik niki wau kan nenten supaya niki nekan sing niki ditarik. Fungsine mriki mek ambas. Tekan ngeten. Nek pun ngeten, lah mangke di posisi disuwelke. Niki khusus kepala. Supados enak sakniki berpasangan monggo. Berpasangan. Dereng mangke. Oh, monggo berpasangan. Pak. Nah, niki saking ngriki. Mas, iki tolong dipegang. Nah niki posisine ngeten iki. Dimasukke ngeten iki. Iki nek pun niki ngeten, niki ngeten nika mriki alon-alon. Niki blas sama sekali mboten ngangkat. Mungkin ampun niki tambahi melih. Sama melih, tesih. Lipatan 8. Iki aja tak angkat kowe iki. Meneng bae sikil murah diangkat. Iki loro Mas duduke. Ya kon ra ngangkat tuh berarti ra loro iki. Nggih, Pak Babin wis Canger ya. Aku wong digendong melu nulungi lho. nggih. Sama. Nggih. Nek pun itu ini katane pun tepat, lah niki carane ngikat ngeten iki. Mboten usah ditarik. Sing niki setunggal dimiriki, sing niki sing setunggal mriki. Niki garek Dilawan arah ya? Set. Nah niki pun satu kali tarikan. Jadi mboten sah. Mboten sah dingeten iki. Nah niki mboten sah. Cukup niki Sabrangke. sabrangke rik saking riki sabrang siji. Nah niki carane nggih silang. Ning enten cara sing kedua. Cara kedua mungkin lebih simpel sik niki ditelusuke ten ngandhape. Wah, sokok kene sing. Kira ngandhape ngeten iki. Nek pun ngeten iki kan posisi pun aman. Berarti tetep ngangkat ya. Masalah ini nek posisi luka patah, niki diangkat sik awale patah tulang tertutup, niki diangkat ngeten iki mengke iso dadi terbuka. Itu harus hati-hati. Yang penting harus ditahan. Nek pun ngeten iki, berarti posisinya ngeten iki pun mboten masalah. Nah niki saged nggih teknik lainnya. Muga-muga saya bawa nggih. Ini pun di panggung ngeten iki pun posisi aman. Nah, niki tinggal buka. Napa niku? Mas Mana? Niki korset. Nggih. Niki bandage statis, elastis. Lah ngeten niki pun langkung enak. Merata malah. Nggih, niki pun wos aman banget. Nyaman-nyamane. Niki kayak keten tas nggih mboten pati. Mboten pati ganggu. Niku nek pasiane ngagem rok pripun, Pak? Ada pun prok Ya biar apa? dibuka. Nggih. Yang ra dhuwur-dhuwur lho dibuka. Niki sing dipikir iki lawan jelmaan jenise kok. Sing bagian sing luka niku ampun diliwati. Nah niki posisine niki boleh. Lah niki luka. Niki sing Mulai mlocot. Niki lebih ditambahke ten mriki. Iki sing delok. Kamen nulungi. Niki sing delok. Terus saiki punya inisiatif sendiri nanti ya. Nulungi piye? Niki- gambare ini terus tok praktek. Niki namung contoh mengkih penanganan selanjutnya niku sing penting sing nulung selamat. Sing ditulungi selamat kabeh nyaman. Nah ini nek pun ngeten iki pun siap gawa ten rumah sakit. Yo, Cara membawa. Iki cara membawa. Sakniki dipraktekke sing niki ten kaki to. Terus praktek iki alate kebetulan banyak. Enten sing ten tangan. Turu wong. Monggo silahkan masing-masing Mboten ditangane ya iki. masing kelompok 5. Yo, jadi satu orang pasien ditangani 4 orang. Ada iki cerah, Niki alate Ini untuk gampang.
Kowe bae kowe sing lara. Misi kita pun berhasil. Dereng sepenuhnya. Niki nek pun ngeten niki biasane niki kudu dites sing jenenge GSS. Coba Mas, misalnya pun ngeten iki G, G-ne niku gerak. Gerak niku istilahnya Mas coba Mas gerakno kakimu sing kiwa. Ora iso. S niku di sensasi niku didik-idik, krasa mboten. Nek niki pun patah, di ngeten niki mboten krasa kan gerakke ra iso, terus mengke nek ditekan sing jarine sing niki misal Pak. Jari ngeten iki kan posisi merah. Ditekan kan putih. Lah niki le bali meleh merah niku cepet nopo suwe. Nek le bali niku suwe, berarti niki bermasalah pendarahan. Jadi di ngeten niku mboten Kedah tentangan ya. jari niki. Kepala tangan ya nih. Pas niki. Lurus sing ngeten iki. Nggih, niki kan ngeten. Niki Mas coba digerake. Nggih, Mas digerake. Ra iso. Terus dikai sensasi. Gerak GSS gerak sensasi niku ditemok ngeten niki krasa mboten. Sirkulasi ini dipijet. Berarti nggih. Nggih. Ning kasur ngono kasur. Mohon jelas nggih. Monggo dicobi. Aja sing tiba ning senge lho. Mas praktek niku sok benten. Nggih. Nggih. Cobi sekarang ngeten. Ya engko dintenan kuwi tak gandu lho ora patah. Gandune mencelat Intine pokoknya jangan sampai kita ngangkat. Nek ngangkat harus ngangkat jangan terlalu sering. Nek sebenarnya ada teknik sing kita tidak harus ngangkat seperti itu. Nggih, leres sing barang-barang sing kira-kira mengganggu saged dipendet rokok, HP, apa jaman ket lho. Ini Pak, cara nali. Leres. Kok kabeh satunya lagi. Ya, Sing isore mau lho. betul. Ini Tarik gak sing iwak Sip. dengan Nah, ya sing isore. rapi banget tadi gini. Oke. Wah, aja kenceng-kenceng. Kok malah terluka lho. kene lho. Oke, sip. Isone kanggo iki yo. Nganggo elastis. Habis. Sit. Ora diangkat sih kene kok malah Kurang kurang. di pangku, Pak. Di pangku. Di pangku nih. Kalah rek Ini kasar. Dokternya kasar ya. Nah, niki megange niki ampun ngeten mungkin iku. Jadi saking ngriki ngeten. Oh niku suka ngiwa kok ya, Pak. Oh. Benter-benter iki, Pak. Ini masih ketika aku. Oke lah niku. Niku cobi mawon. Senenge ngiwa, Pak niku. Oh. Iwo kalih ngidul niku. Corekan kula. Corekan Gus Pidol. Wis kaya apa? Oke. Film. Terus Dek selepe. Kelas selipkit ditambah meleh. Nah, entes enten. Nggih, sip. Karepe tak lumpati iki. Manut ta ta. Tengangane aku. Tenang mawon ini pun bener. Oh, tayang karo umpan-umpan. Iki Joyo Endo. Ayo ge wis ta rampung gak tinggal mulai. Takone kilap. Gandune barang mencelat. Iki termasuk improvising ngaten iki. Sing penting intine ini ngaten iki. Terus Simon niku kula masuk ten mriki niku kudu niki bukan iki piyambak-piyambak. Sareng-sareng nggih Al-Fatihah. Wargane rong ketok. Intine ten pundi mawon? Untuk pembidean itu hanya berlaku di alat geratas nopo tangan kaki. Boyok pun ngangge alat piyambak sing jenenge nanti long spinal board. Ini kula pun kirim ke Pak gambari. Bener nek gambare ya. Niku ternyata saged didamel ngangge multiplex. Nek enten sing saged nukang, gambare pun enten mengke keblat niku mawon. Langkung murah. Mengke ngandhape dipadoske wesi hulu.
Kiwa tengen. Niku pun kuat banget. Lah mungkin saged ngecat apik niku malah dipasarke saged entuk omah. Oh, Ya wes juga toh. Nggih, bolong-bolong pinggir. Nang ndi? Nah iki. Jago bali sapa? Sing jago bali takoni. ini nang gue nendang. Niku lho penting terus boleh Mbak. Nang endi? Sekop stretcher. Sekop stretcher. Sekop atau tandu sekop. Tandu sekop. Master ndok Pak. Oh ya. Nah, wah mayane ra gelem-gelem nek niku. Nek niku kiwa tengen iso dibelah. Dadi mboten senek ajeng nulungi wong sing ra iso ditulungi niku wau saged ditelakuke. Niku nek kula ngandani sing bercadar niku jenenge tandu syariah. Tanpa menyentuh Tanpa menyentuh bisa menolong. Niki sing jenenge skop stretcher. Niki kelurahan Mugi pun gadah. Oh, niki nggih pun gadah, Pak. Pun ada. Kayak gini kok dibandingkan. Tenang pokoknya. Sing dua. Kami ke enten tolongane ngagem sing jenenge nek ular utawa bidai leher. Ini ngeten iki posisine. Niki posisi biasane berdua. Posisine ngeten iki posisi nggih. Lah sing sakniki kula sik ngeten iki posisinya kula megangi kepala. Ono kok lara lha kok yo ngene iki. Megangi kepala sing setunggal mengke posisinya mulai. Niki monggo setunggal kula tak megangi kepala pripun niki mengke le nyopot niku ampun digeret ning posisine di ngeten nggih. Oh nggih. Di rada direke ning rai ngeten. Nggih. Nah nek ngeten biasane wong nyopot saestu. Dicopot helme. Ora iso. Niki masalah niki nyantol. Nah niki teknike niki ngeten. Terus lagi di niki sing setunggal mbujuki ngeten iki. Monggo alon-alon. Kaya tadi, nggih. Nggih. Oke. Nah, niki begitu terus copot. Yo, terus copot. Terus. Nah, begitu jeglek niki kula pun nahan niki. Ngeten langsung. Nggih, ngeten, lanjut. Terus niki posisine Ora abah wae tan. Ora. Oh ya. Oh ya. Niki pun ngeten iki. Niki pun posisi aman. Kalau enggak bawa ini, Pak. Enggak bawa ini boleh pakai penggantinya sandal cepit. Sandal cepit loro nika dibuntel ngangge mikir. Ora apa-apa. Niki posisinya diketok. Nah, nek boretan kan mengke posisine ngaten iki. Kita posisine ngaten iki to. Lah niki dibuntel. Niki pun meh padha kalih sing jenenge mitelan niki wae. Niki sing jenenge nek kolar. Nek ora diketok ku. Mono telek kolar. Niku ngaten iki nggih. Niku pertanyaan sing bagus banget. Lah nek ra ono nggo apa? Lah niki sing dalan kan anu manfaatke barang sing enten ten lingkungan niku nopo? Lah nek ditalekke pripun? Lah ten mriki sami nggon gulu nggih. Mboten ketekan. Mboten. Ora ya wong ngene ngene kok. Iki ngene ambulu. Wong ning nek ajeng gampil sing saking awak ketuk kepala niku saged aman niku ngangge teknik sing jenenge long spinal boat niki wau. Mbak, kembali ke long spinal boat, Mbak. Oke. Terus setunggal melih, Mbak, shot spinal boat. Shot spinal boat. Nah, iki sing shot ngaten iki. Setunggal melih, Mbak. KED, Candy Extrication Device. KED mawon. Nah, KED sing ngaten iki. Niku terakhir KED niku regane 45 juta. Ada lapangan nih. Sing biasa nyanyake
Pak, lah niki umpama helmnya helm cakil, Pak. Sami. Sama. Posisinya tonnya kan seperti ini. Persis sama. Lah wong iki sing nggo kon gawe sing caca sison arep tebir kon nyanyi ku gawe. Nek ajeng tambah melih AED, Mbak. AED. Nyuwun sewu, umpamane ngeten iki, kakung nggih. Kok riki niku tegan. Bar tiba kok riki niku Nggih. langsung ngadeg. Lah niki berarti ada kemungkinan patah tulang. Walah dane tegang niku ora iki. Nek tegang mergo sing nulungi cewek beda. Gitu tiba pres dibalik kok duduk gede. Nah niki kemungkinan patah tulang belakang. Pernah terjadi, Pak. Pernah. Nek cewek niku mboten tegang. Ning posisine dia buang air kecil. Jadi nek niki terus tiba-tiba teles. Lah niki terus ambune kok. Niku berarti kemungkinan patah tulang. Wah, kuwi kudune golek sing golek tukang ngambu kuwi. Nggih. Misale ngeten iki pun kok aneh. Nah niku pun harus hati-hati. Ini kasusnya kados sing kula matur niki wau. Posisinya akhirnya sampai rumah sakit meninggal. PSC 119 Ming. Ya, sebagai seorang awam kira-kira berduduk. biasanya nanti ada yang lain posisinya menggerakkan kepala itu susah. Itu berarti ada patah tulang leher. Kurangnya saya tentu gini niku syarat lembut banget. Maling ampuh kaya ngopo dicengele niku Jom, biasanya maling niku nek pun kecekel kan ngeten iki to. Nggih. Niku nglindungi, nyelamet. Malah dong malinge ya. Malah dong malinge kan sing Niki nggih. Oh, berarti sen ana maling ngono kae. Aja ditulungi. Anu di tangane di anu digebuk. Niki posisinya ngeten iki. Niki dengan syarat tidak ada cedera. Siapa yang mau angkat? 1, 2, 3. Boleh. Kita enggak usah ditolongin bocah. Sampai sing angkat. Ayo, Bro. Yo, 3. Yo, posisinya di tentri ki mawon kabeh. Lah tentri ki. Kaya nek arep karo karo makake. Nyuwun sewu nggih, Pak. Kaya ngrangkai nek enten dirangkai. Ini kaya mayit kae. Ngeten, sedanten posisinya ngeten iki. Lho. Ngeten iki, Mbak. Setunggal. Niki tangane ten mriko sedanten. Ngeten posisine, Mbak. Niki ten jero niki, Mbak. Niki. Nah, ngeten iki. Nah. Nggih. Yo. Yuk, tangan nganti tekan riki. Nyelobot mlebu. Oke. Nyelobot niki. Oke, Pak. Atau niki, Mas. Oke. Nek pun keangkat niku ampun langsung ngadeg ning di pangku. Nggih. 1 2 3. Jet di pangku. Bangku. Pangku lho. Wis sakit kan loro. Apa kromo cile dhewe. Aing kira mantu. Mesake Mbak Kromo tau. Iki sikilmu ki tak kok Mbak Kromo lu dateng mangga. Yo Mas. Sampeyan posisine di sini, Mas. Tanganmu sik, nang tengah sik. iki ngene iki apa ya penak yo ngene iki ora kasros blengkeng. Nek ten mriki niku biasane posisine mengke Le mangku le ajeng mlebokke tangan niku kekangelan. Teranten iki ketetekan kalih dengkil. Napa melih cewek tetekan nyolot akeh. Ya engko nyoba engko cewek. Iki larak kaya mayit ora ngono kuwi medhen. Demok dhewe. Iki aja jelas-jelas. Sik, kok nggih di pangku nggih, ampun tangane iki rasa glempang-glempang. Posisi le pangku ngeten iki mawon. 1 2 3. Bangku. Biasane ngeten iki sing ajeng-ajeng Mbah Kromo, masalahe enteng dhewe. Nah niku nek niki pun ngadeg niki mboten siap
Nggih pun ronten niku mawon. Terus sakniki nek pun ajeng aku Nggih. niku dirapetke diminggir miring. Dan Miring. Wanem nggih, nggih maju. Nembe angkat. 1 2 3. Nah, Jolke Pak. Nggih, lah niki posisine nek pun ngaten ajeng jolke posisine bareng. 1 2 3. Oke. 1 nggih. 1 2 3 turun. Oh, pangkusnya ya. Iya. Ya kembali. Biasa iki ya. Niku ngoten niku. Tahapane persis ngoten niku. Ning nek wong loro lek ajeng ngangkat umpami namung upacara, Nggih. angkat tangan Mbah ngomong ngeten iki. Nggih, Mbah. Mbah Ugiman sing go nyoba ki yo. Nggih. Posisine ngeten iki. Nyuwun sewu nggih, Mbah. Nggih, ngeten iki. Terus diteke ngeten iki. Nek pun ngadeg, niki ten lapangan niku posisine mboten enten senderan to. Lah niki segolek kanca. Ayo sapa sing iso ngewangi. Lah mengke jenengan ngewangi mriki. Niki sedekep ngeten iki. Tangane kula mlebu. Sing mboten ngeten lho. Ngeten. Yo, Mas diangkat. Ten mriki, rada mriki. Jadi, nah, 1 2 3. Anteng congke. Dua Posisi kalen. nek wong loro niki ten upacara ngenten iki pun Benaman. niki sing nggih, cowok Dulke niku mboten. cowok cewek enggak masalah ya, nek cewek enggak malah rada bati-bati sih. Nggih. Niki sing pertama, sing kedua, ganti ke Mas. Ngeten iki posisinya sakniki tangane kula beto, mengke kula pegangane ngeten iki Mas. Tangane. Mengke sekedap. Tangane iki ngeten iki. Ngeten iki. Ngeten iki. Ngeten iki nggih. Yo, Mboten kok. niki nggih. Sami, ayo ketemu ngeten iki. Becak-becaan. 1 2 3. Enteng, colke. Nggih. Niku nek ten upacara niku paling efektif. Saya nek ngaruh babah. Nggih. Wah, persis. Kowe ndek sawah. Oh, di sawah. Umuk itu sawah. Niki tadi.